Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Kri. Lah iki anu lho, aku arep klarifikasi. Dek iki enek tuduhan ning aku masamu. Lah iki tak klarifikasi rono. Kapung wong enek. Iki lho. Kuwi wis ngalah-ngalahno anu pengadilan kene kono kae lho, nggih. Sek. Iki arep tak tekoki, Pral. Tekoki, dah, ora. Lah, aja sapro nyekel nek aku wis nyekel gak apa-apa. Kowe arep Kleru. piye to, Bud? Piye, Bud? Kok arep sing ngisor wi piye? Kleru. Aku arep tekok sapro. Duduk kene. piye to. Lah aku tak tekok sini. Nah, duduk kono. Awakmu iki menang-menang sapro ki tanpa pamit ning kok. Tangan digudul pamit ning Darpong. Lah jere ndek iki pamit ning sawah. Lah tiba kok informasi tiba sapro gendaan karo Neneng. Ah, jeremu nek saprol mulai kok saiki wis teko kene. Padha tekone. Ah. Berarti kan wis semuanya. Ayo, Oh, sapro ki. bangka we. Sedang muni. Wis tak tekoni wis jene ndek iki nang ndi? Alah, jere lewengke kok Omonge lho. Baneng. Wong-wong iki bodho takok aku. Jere wis tak delikno. Lah aku lho. Ya Darpong ngomong jare sapro wis ilang rapat. Ya tapi wing ngomong kene. Wis jelas lho kuwi. Terus sandanganmu nyampo ning lemari kok ilang kabeh. Lah, Wah, gendrek tak go mulai. lho. Lah Gak- apa kok mulai gak apa kok. Lah nyapa nek kene enek laundry kok ngumbane omah. Ngapa kuwi alasanmu tok kok, Bro? Nek gene Mbak Sam yo enek mesin cuci ning guri. Sisa. Oh. Pisan piye to? Pisan Ketoke arep. Ternyata Sapro karo Neneng meneng-meneng punya hubungan, Bos. hubungan apa wi lho? Sampe lho. Yo, Lah tapi wengke ngomong kan jere bocah nginep ning villa, ning Jamus. Ning Jamus wengke ngomong. Ning vloge Mas Dian. jadi informasi wis jelas, Bos. Ini semua dicacakan. Oh, ning vloge Mas Dian. Sapro. Ngono gak apa-apa ning. Aku Lah yo yo. Tapi carane kok meneng-menengan ngono lho. Kudu ngomong. Mati we. Dikrep. Wes ngono lho. Jadi vlog hari ini ternyata Sapro diam-diam punya hubungan sama Neneng, Bos. Jadi saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembrono. Dang, saiki penjelasanmu piye? Jere arek klarifikasi apa? Diingeti to Prol nek wong ngomong kuwi. Ini jerene gak pamit. Heeh, drama acara ngawaki lho. Diingeti nek omong-omongan. Darpong Pamit aku. Pamit jere Mas Andi ra pamit to. Pamit ya, Pak. Lho. Darpong ngomong. Lah Darpong ra ning omah lho to. Yo WA kan iso. Oh, WA kan iso teleponnya to. Wong, aku tak pamit gendaan apa mulai kan menak to. Tiba sini pamit mulai baik karo Neneng. Piye? Dadi sasaran aku, Bro. Emosi ya. Wis jere tak delikno. Sik kingke mulai ya to Neng. Cemburu lho, Pak. Cemburu Sopo? Sik kingke. Jangan Lah blok. cemburu buta. Blok, kingke mulai ya orang saleh jalewi bercakan apa? Ini iki. Oh, Mosok wong kok ana kok. Endut kok teko kene ya. Lah lho. Kan gak mungkin to, Nek. Lah iya. Kecuali api macul. Lah mantan rantom. Nang ndi? Ning sawahno. Wes, dan dijelas nih. Pada Wingi ning sawah. Yo. Lah jere langgek teko. Lah wis lagi teko berarti kan yo pas. Jujuk sawah kono langsung. Etok-etoke. Alibi. Yo duduk sawah ngene to lho jere. Iki informasi Kene nih. karo kek indut ning manuke lho. Iki ana ngomongan nih. Ana ngomongan. Ye. Masalah aku ngomong segar lah KTP juga jono. Wis to. Tuh. Apa sing klarifikasi ngono? Iki? Iki Kok iso ya? Oh. Darpong ngomong. Bang. Rene, Bang. Oh, Masalah sawah ini gak masalah tapi KTP ku ono. Ono. KTP-mu Wis bar iki, Masa? bar. Wah, jangan karo ane di penjelasan biar gak dawa-dawa. Lah wi lho. Ini dadi jelas atau Prol. Lah piye jelasno? Iki Masalah ndek iki metune bareng Pral we metu. Soale- Aku yo metu. Kowe iki menghilangmu, ya ta Prol? Menghilangmu mergo kowe bar berduaan ning isor kipas kae. Apa?
Liket ora Mas? Kata bapak lo to ning. Ora, lha memang jerene njujuk sawah jere iki. Ya peliket Tapi Ini sapa to ki jere? berai tapi wis anu. Brai. Kok iso? Nine kayaknya ngomong nak nginep neng nggo ndi? Anu, villa. Villa Jamus. Oh. Ora. Arep nginep tapi tutup. Terus dene nang Artaya. Jebol ini apa to iki? Atak satak lain. Dek le majak, yo pateni sik Mas. Bang sudah mengatakan loh. Ini tandon iki. Piye Bang? Bang, lah sapro di sawah yang kene, tapi KTP ini pindah di Ngerucut. Garpong sing ngomong ngono lho, Bro. Lah jendek ngene dikate kopongnya to, Pak. Kapok ngene. Leket kok. Ternyata PE ngono. Makanya ngene lho, Prol. Tomblok iki golek penjelasan kok kowe nek karane kowe ora kan tomblok maju. Gak iso wene tengah, tomblok ning kene. Tomblok ning kene. Iso. Glut iku. Saiki aku tak teko ya. Aku sih. Yo, ndang piye? Saiki nek anu ndek ben kan jere ditekoki Pak Kulot. Kalau semisal kamu sama Nining enggak mau nyapa. Enggak mau karena apa? Karena saya dapat informasi sudah agak lama karena ada orang yang mencintai kamu. Lah, Apa tak sapro? nek cara sik. Aku tidak, Neneng. Aku mataku yang kedo, Bang. Karena aku iki ya. Kanca. Ada yang mencintai yo. Cara gak kanca wis disero. Informasimu rong valid. Bang balik apa nyatani. Nyapa kok mikir kanca saiki saingan kanca-kanca. Kok Neneng pas aku lan, Bang, ayo gawe anak lho. Maksudnya piye? tapi carane bersaing secara sehat. Ora Masa pamete anak ngono. Bang, Pak Adik kula tak mantap ubah lambi. Laundry lho akeh nek kene. Nah, kok alasan ngubah klambi mulai nang Jombang lho. Aduh, kuwi lho. Alasanmu lho. Gak tepat. Ternyata Lah tapi alasanmu nek tak WA kok mbok waca tok. Ya kan. Ya karena dia menghargai Saprol. orang saya. Masa menghargai? Iya. Lah kok ora itu? Ora kan yo. Ora saiki ning ngarep kamera kok. Tapi lah wong loro. Halo lembu to. Uleng ning isor kipas kok apa to? Yo, dari adi yang nang kisah kipas jadi. Ngono iki, Bang, jane kayak kamarmu gak saiti, inceng ae. Ora. Lah terus TV amakku. cara klarifikasi Pasang CCTV ya. Kok iso. cara klarifikasine Saprol ora. Gak iso. Gak iso piye? Rol. Piye? Thumbnail. Nah, maksudnya gak iso. Soalnya kuwi wis positif lho ya. Kok iso. Positif iki. Soalnya wis kadung Fotone klik. Wes sik. Lho iso lah. Iya ora aku. Saprol yo kon madhep to. ini sabar ya, Bro. Sabar. Prol. Tapi huru Madhep po. huru hari aku karo Ora enak kata huru rawi pasti. kuwi dhisik kuwe ora Gak iso. ora Saprol. Gak iso soal apa? Sing mengaitkan kowe iki metu karo Saprol sapa to ning? Iya. Pertama kali. Lho, wi karena wong-wong ro nek vloge Darpong iki uleng wong loro ning isor kipas. Mergone Saprol pamit mulai isu, aku terus metu isu. Wes saiki gak usah di gawe Angel. angel. Saiki nek vlog itu sudah terbukti. Uleng nang isor. Uleng tumpuk. Pasangannya apa? Tumpuk. Tumpuk ora. Wes kok kaya Lah mergo konangan Darpong sik metu enggak? Ora Darpong malah wis Yo ora to, Tom. Aku ning jobo lho, Tom. Gak foto. itu ning jaba. Oh, alah. Wis kabeh lho. Lale iki dewa lho. Jawa iso gubet barang. Apa nek bengi? Lale kerja kadene kaya ngono kok. Lho. Tapi gede apa cilik ah? Brono. Hah? Sembrono. Gede apa cilik ah? Aku ora ngecek. Loh, Wes, saiki aku tadi soal informasi ini sudah jelas. Jadi aku wes wek ya ya, Bos. ngambek kowe. Gak nambah. Ora to, tenang to. Sudah ada yang Tom, Enggak. kok grenjel. Hei. Ada yang mendongak apa ki?
Dandan Allah. Bajingan. Kok brongkat to? Padha brongkate ya. Kowe iki diparani rene malah ngale kabeh. Kok brongkat. Klarifikasine ngono lho, iki wis jelas to. Wis Kok iso brongkat tomblok lho. tersangkane dhewe iki. Ngono. Soalnya sih ngomong ya darpong terus terang wonge. Lah iya. Jadi kowe rasa ngelak nih. Kuwi mergo gendaan ning Serkipas kae. Lah lho. Padahal ora gendaan. Lah apa? Jadi kon Mek tumpuk. Google AdSense, Cah. Oh, tak kira mek tumpuk. Ora. Ngono. Lha rasa nginceng. Kowe iki nek sak Kareng ngelos-ngelos, kareng ngelos-ngelos. Bajingan. Kok iso? Kok iso? Lur ya. Tombok ternyata brongkat, alah tengil. Kok iso kaya ngono bocah iki? Lejingan. Lah iki untuk klarifikasi hari ini saya akhiri wis jelas ya toh, wis jelas. Ya jelas nginep ya. Loh, Nginep nah. tunggu kono kemeng ateki. Sembrono kowe wibut. Nginep ya, Prol. Oke, Bro. Enggak, Prol, legarian, Mas. Biasa nang ngene iki lah. Lah to ditakoki legarian. Ini gak apa apa. Duduk sik to, ndak to kene kok. Tak jek Ben sik ning kono ora ana nangis. tasku ning kono ya. Anak doyo. Wong ki wis 12 ki lho, wis 12. Ya lugo kene. Dihakimin nah. Lugo kene. Amput. Nang, lah lugo kono aku ngrekam kene. Pral wek kate cepak sloki bareng Mbak Pral. Yo tapi hai ewi ora nggo apa jenenge? Ora nggo nganggo omben-omben ngono kae. Dewi hai isine ngerti dhewe to isine. Wis ki pokoke tak tutup klarifikasine wis genah. Lah yo untuk mepet to lungguh. Ora. Nggo tanel apik kok. Lho, thumbnail wis mbok foto porong kok. Wis ketbang ning kono wis. Nah, Jadi tutup. saya akhiri iki klarifikasine genah ya, Cah. Dadi wis rasa nek huru-hara ngono. Ya belum, ya to Prol, wis ya Prol. Iki semua teman. Yakin akhir Nevila ya? Ora. Pagangi Srohna. Ora nafila ya nih ya. Akhirnya Oh, ning penginapan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Saprol ning penginapan.